dan ini masyhur. Ketika ada orang dimasukkan ke dalam neraka, neraka niku ora wani nyenggol. Ana apa jebule? Jebule nang atine. Mugo wong jane ya wong napa? Wong kuwi mau ya maksiat to uripe. Nang alam dunya senenge nyolong sebagainya dilandrat nang malaikat, wong nang neraka. Tapi neraka mikir-mikir, kenapa jebule nang wong mau tadi ana ayate Allah. Ayate Allah niki nantang karo neraka. Kowe wani kowe. Aku ki sapa? Aku ki sapa? Aku ki kalame pangeran. Aku ki ayat-ayate pangeran. Kowe ki citane pangeran. Masa makhluk wani? Makhluk wani karo pangeran. Aku ki ayat-ayate Gusti Allah. Mulane ora katang seayat awak niki, ati niki kudu ana ayat-ayate Gusti Allah. Syukur-syukur khatam 30 juz ana 30 juz nang ati kula jenengan. Amin. Allahumma. Mulane Mbah Yai mertos yo patang ayat disangoni patang ayat atine kuluhunan nggih Mbah Yai disangoni pitung ayat Fatihah yo Fatihah Fatihah nggih Mbah Yai sangoni rutinan 83 ayat yo Yasinan nggih Mbah Yai itu dalam rangka Mbah Yai kepengin nyangoni para jamaah para umat-umat nang gedung reja disangoni ayat-ayat Gusti Allah ben besok ana sing dadi backingan kula jenengan nalika mlebu nang neraka ana sing dadi beken ana sing wani dadi saksi ana sing mbela kula jenengan nalika mlebu nang neraka ni Gusti Allah nggih niki gandoli apa wani kowe makhluk neraka kowe malaikat kowe makhluk aku ki ayat-ayat Allah aku ki kalame Gusti Allah masa iya ana makhluk wani karo sing nyiptakan mah makhluk mulane niki raketan pirang ayat maka Mbah Yai ngertos preman paringi jaza. Kau pengen sakti preman? Enggak, Mbah Yai. Kenal Quran, kenal karo kuraketan mer. Satu ayat, wa idza batastum batastum jabari. Sangune sak ayat. Kemudian ana wong lanang duwe bojo cerewet luar biasa ngumpuli 27 desa lan cerewet. Sangune Mbah Yai. Mbah Yai kula niki duwe bojo cerewet banget ngalahi luar biasa Mbah Yai. Kula men atine tenang monggo pripun carane Mbah Yai. Wis tak paringe satu ayat ya oleh nggih. Napa jazae? Sumbum bukmun humyun fahum layar jika Mbah Yai kula niki kepengin nyalon lurah ya Mbah Yai kula niki kepengin berjuang ya Mbah Yai yang kepengin nyalon DPR ya ben ngapa ben ketika saya kalah nyong orang ngamuk ben ketika saya menang nyong ya orang umuk maka disanguni ayat Allah dijaga men dijaga karo langsung karo Gusti Allah kowe berjuang ya pengen menang insyaallah pengen menang umpama orang menang pilihannya tapi menang hatimu bisa ngerek hatimu derek orang ketemelan setan ketika kalah oh nggih pripun Mbah Yai diwaca buka Quran nggih Indonesia merdeka bulan apa bulan bolu ayatnya patah nopo tahunnya 45 buka surah 8 ayat 45 ayat perjuangan diwaca niku diwaca nih nggih ya ayyuhalladzina amanu idza laqitum fata masbutuat qurul tasbihul ala kuntu tubliun diwaca diwaca nih ayat nopo surah bolu ayat 45 oh nggih wae saya tidak sangoni ana gunung bakal mbledhok karo Mbah Sunan karo Mbah Sayyid Jumadil Kubro diwaca nang Quran karena gunung gedene kaya ngapa tunduke wedine mung karo Quran lau anzalna hadzal Quran ala jabal gunung gede kaya ngapa wedine mung karo Quran gunung arek-arek karo Mbah Jumadil Kubro waca nang Quran maringene almarhum Mbah Marijan ketika merapi wis urip karo Mbah Marijan jenak kendang wacana kidung kidunge arane kidung kacer kidung kidung kacer ketika arep urip kae diwacana kidung arane kidung kacer oleh ulama-ulama oleh kiai-kiai sekarang diteliti apa itu kidung kacer oh ternyata adalah terjemahan dari lau anzalna hadzal qur'an ala jabalin Mbah Marijan arep muni al-hasyr wong ilate ilat Jawa duwene ana cara kok metune kacer niki Masya Allah yeah. Sunan Bonang Sayyid Maktum Ibrahim ketika akan melandrat wong-wong sing nopo aliran-aliran sesat ngerogosomo dan sebagainya nang kediri nyembah patung rotok kerok Melayu Pak Maring Bali
Gue sedurung ngelandrat wong kaya kaya puasa dulu nang bawen. Rambung puasa bentak wong-wong kae, uber wong-wong kae, ngaku tunduk bonjeng sunan saya tunduk ya. Wis tunduk. Lebih Islam alon-alon ge Islam. Alon-alon. Ulama dulu para wali kehebatan seperti itu tidak lepas dari faktor yang namanya puasa. Ilmunya Mbah Sunan Bonang untuk mudun kepada Sunan Kalijaga. Dari Sunan Kalijaga mudun maring muridnya yang namanya Sunan Geseng. Dari Sunan Geseng murid pada muridnya turun pada muridnya yang namanya Pangeran Benowo. Pada muridnya yang namanya Pangeran Sambulasem. Pada muridnya yang namanya Mbah Jabar Tuban. Pada muridnya yang namanya Mbah Sofyan Tuban. Pada muridnya yang namanya Syekh Abdul Halim Boyolali. Pada muridnya yang namanya Syekh Abdul Wahid Salatigo. Pada muridnya yang namanya Mbah Khairon Purwodadi. Pada engkang murid yang namanya Mbah Ash'ari. Pada putranya yang namanya Mbah Hadrotu Syekh Hasyim Ash'ari. Mulane wong NU ora sibuk, ora ribut perkara tumpengan, ora ribut perkara ajaran-ajaran saking wali sing mergani ngerti sejarahe, ngerti urut-urutane, ngerti sanad keilmuan, keilmuane. Mulane ora sibuk, ora ribut ngurusi tumpeng, ora ribut ngurusi perkara puasa-puasane wong Jawa, ora ribut ngurusi perkara tahlilan dan sebagainya. Mergani ngerti silsilahe, ngerti urut-urutane, ngerti sanad keilmuane para ahli, para kiai alhamdulillah. Inilah pentingnya ngaji sejarah, menelesan orang gampang nyalah-nyalah ngawong dia. Wong sekarang dengan mudahnya salah, kafir. Ulama dulu dengan banting tulang, peras keringat, nyabrang segara, nyabrang kali, munggang gunung, temurun wadas. Demi apa? Demi mengislamkan orang kafir. Wong siki dengan mudahnya kafir-kafir akeh wong Islam. Kafir dewe ka dikateke yen isen kotor hati akale yen isen kotor hati akale Triya wanita aja mengaji syariat bloko gerbinter dengeng nulis dan moja Lamor,
Syukur nikmati Allah wa akona abi ati nindrimu pantumi pangeran. Yang kedua hebat kedureja, hebat tegal anak. Cara yang kedua adalah ayakuna auladuhu abroron, kon pada punya anak sing abror. Abror kuwi maknane bagus, sing bagus sing kepriwe, sing soleh kelawan solihah, sing pada gelem donga nalikane wong tuwa nang alam kubur. Allahumma